Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun Bathuk. oh nggih lali kula nyuwun pangapunten Bapak Semar ngen bathuk Ngono bungkuk ora. Ki ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ro anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Men. Kowe kok ku wani ora. Kegedeng kelemu.